Kon iki dadi ngoten. Iki ben sketsa ngoten lho, Pak. Si oke. Ya. Ya, si oke. Bener. Ya, si oke. Kabeh dados siswa budaya biyen. Mas. Ya. Malah Coba ki apik to sian. Iki ngengkel tek tak omongi. Nah. Materi siswa budaya iki metu neh apik. Bangsane. Gampang. Loro cuk. Ra ngono ra bales aku. Lah Aku lak sawang-sawangan karo kluthuk to. kabarku beda Lho, ra penak, enak ning dhuwur. Ngene to. Enak ngene. Penak ning ngisor. Oh ning ngisor tuk kowe iki jan ngene. Ngono. Iki yo ora pantes. Gosek to. Wong kok digo calon-calon. Wah, Iki. Dijake ngono barang. Tak dusi lho kok malah klambiku colong. Lho ngono kuwi didosi. Ditunggoni. Bar dicepati ditunggoni terus didelok. Syukur alhamdulillah wa syukurillah sugeng dalu majo klitik jo kluthuk. Dawa sugeng dalu Mak Jange. Aduh, nggih kabaripun kok kirang sehat. Alhamdulillah niki wau pun bar suntik terus bablas niki. Ngoten nggih. Janipun nggih pengin mboten dugi ning krana kula sampun Sago nyawiji nek sago mboten wong jenenge kadang niku tekaning lara, tekaning sehat mboten-mboten ingkang ngertos. nggih. Mula sak gaduh-gaduhipun kula tetep suwan ngriki ing mangayu bagya haulipun yang juga. Nggih, pangapunten Mas Sigit. Mboten napa-napa. Sing penting kula derek panjenengan. Nggih. Tur nggih tetep nuhoni Mas kula si Arif. Nggih. Nyatanipun jenengan kados kirang istirahat. Kula kedah istirahat janipun. Nggih. Ning karena malam hari ini kula kangen kalih Pyayi samben, mula kula tetep bidal wonten ngriki insyaallah rawuhipun para Pyayi agung, para tamu undangan dan masyarakat samben membawa berkah dan barokah ridho hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma Amin. Mula manfaatkanlah masa sehatmu sebelum masa sakitmu datang. Manfaatkanlah masa hidupmu sebelum masa matimu datang, dan manfaatkanlah masa jayamu sebelum masa suramu datang. Niki mula alhamdulillah semangat kula nu karena masyarakat dalu niki leh gumolong nyawiji guyub rukun Mas. Sing rawuh mboten ngomongaken kesamben, mboten ngomongan Jawa Timur ning Jawa Tengah
Jakarta komplit. Alhamdulillah berbineka tunggal ika, berbeda-beda tetap satu jua. Nggih. Pak Arif mau Mas Arif paring dawuh. Nggih. Iki ku aja klitik rada lara. Sing teko jog kluthuk tok aku mak tratap nek jog kluthuk tok apa iso omong cah kae. Tur melih ning kene mesti tolah toleh. Tur melih ngeten Mas Sigit. Kula niki arep niki lho sing diarani sedumuk bathuk senyari bumi ngeten niki. Nggih. Arep niki congklang sisih. Sak loro-lorone sikil tengen. Ning sik kudu iso ngewangi piye supaya nguwati sikil kiwa. Nah, nggih. Rahayune jenengan mau tetep sakit, tetep rawuh, iso paring pangandika, iso ngomong. Lah nek mung kluthuk tok sing teko aku bayangi, waduh iki tolat, lola, lolo. Mula niki kula dorong supaya lebih semangat napa. Wong kula mawon sing rada ora sehat bae semangat kok. Lho saya dorong, Pak. Gerobak, kaya gerobak trigger. Kula dorong, kula apike Mas kula kluthuk nggih tanpa kula nggih mboten mungkin. Apik kula dhewe yen tanpa Mas kula kluthuk nggih mboten mungkin. Apike Mas Jo Klitik yen tanpa eleke kluthuk ya ora mungkin. Mboten mungkin. Eleke kluthuk tanpa apike Jo Klitik ya ora mungkin. Satu kesatuan yang tidak bisa dipisahkan. Leres. Kuwi jenenge sedulur. Lah niki lho Mas. Nek kula ngeten niki resik wong wulane Syawal kok. Sarwa putih, kesucian, kefitrahan, tur ya wasis. Lah niki mbosok kula nggone putih malah kaya mayit iki. Ora blas. Lola. Masya Allah. Jarene lara omonge akeh ra. Justru saka mripate wis ketok nek justru wong lara ki aja dingge meneng. Wong lara kuwi dingge obah. Wong lara kok meneng berarti wong ora kepengin sehat. Betul. Ngono lho. Jare lara apa lho kuwi? Cangkemmu lho. Wong genah wis tak telepon video call ngono masa. Video call kowe turu lho. Wis omong jajal. Aku lho 3 tahun iki pengen lara ora tau lara. Iki. Astagfirullahaladzim Mas Luduk. Wong ki nek kepengin gedhe awitane saka cilik. Wong ki nek kepengin lemu awitane ya saka guru. Wong kepengin dhuwur awitane saka ndek. Wong kepengin sehat kok sampean malah pengen lara lho. Lho. Kowe iki lho gumun kowe lho. Sak wulan kok lara ping 7 lho. Aku lho 3 tahun durung lara blas. Jodoh rezeki pati derajat pangkat sumindhik kersanipun Gusti. Sing ngomong sapa? Lek ra menungso ning budidaya ora temu. Lho, piye maksudmu? Jodoh rezeki pati semene marang Gusti. Apa kowe arep tukuk-tukuk ning omah terus bojo mara dhewe? Lek kowe ora nrutus golek pasangan. Rutus bareng. Lho nggih lho, Bos. Mbok ora usah tambahin rutus. Ora kowe golek pasangan ngono. Lek kowe golek pasangan dolan sapa ning ndi-ndi? Kowe tukuk-tukuk tok jagane jodoh. Apa kowe mara? Mas kula gelem rabi kalian jenengan. Apa enek ngono kuwi? Ya ora enek. Apa enek? Ora enek, Mas. Sing ngomong sapa? Jodoh rezeki pati Gusti Allah sing. Gusti Allah ki ngijabahi ning apa jenenge menungso kudu budidaya. Wis sik jodoh. Rungono kuwi. Ya. Galake. Iya, Mas. Urung rezeki lho. Rezeki Gusti Allah sing nentok. Lek ra menungso budidaya, kowe tukuk-tukuk enek beras teko dhewe. Lek ra ning sekolahan sing teko MBG. Kudu nyambut gawe. Aku iki karep budidaya. Iya. Ya ora? Nggih. Pati kowe ora kudu budidaya. Jajal kowe tukuk-tukuk karatan tabrak bongko kowe. Aku mau jane nak turu ae kok, Mas. Tekan kene iki karepe ngewangi iki kok, Mas. Ngewangi yo ngewangi, tapi kata-katamu itu harus dibenarkan, Bos. Ngeten lho, Mas. Jodoh rezeki pati Gusti Allah sing ngentokke. Ning menungso wajib budidaya. Manusia punya masalah, Allah punya solusi. Manusia punya kendala, Allah punya kendali. Semua masyarakat atau hambanya Allah wajibnya mengangkat tangan biar Allah yang turun tangan. Tembunge ana dalil fafiru inallah. Ruhokno kuwi. Iso ya. Ngawur kene wis ngaji yo. Pondok to. Lah kuwi mondok lho sakniki Pak. Ning ndi? Teng pondok Ramadan. Eleh cantonge. Pondok ki ya tebu ireng ngono apa? Lah kuwi ning kono urung nutut deng saulan iki ning pondok Ramadan. Iso. Ngono lho. Iki ngalap berkah yang juga. Lah nggih lho iki. Haul ke 156. 156. 156. 156. Nggih. 156. Apa kuwi Pak iki? Lho.
1, 5, 6 kuwi lak angka. Angka. Yen didelok saka sakjroning angka kuwi lak nggawa nasab dhewe-dhewe, Mas. Nggih. Nggawa kodam dhewe-dhewe. Angka 1 iki kepiye? 1 iki ora ana liya panembane awake iki ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih mboten, Pak? Nggih. 5 ki acagaing agama nun sewu awake sebagai umat Islam ya kudu nindakake salat 5 waktu. Subuh, duhur, ngasar, maghrib lan isya. Nggih mboten? Betul. 6 menika rukun Islam. Rukun iman. Rukun iman. Ngene ora iso diarani. Kadang-kadang menungso ngene iki lho, lek mikir ki ngene iki. Ya ora? Siji Gusti Allah, loro tatanan negara lan agama, salat 5 waktu, ya Pancasila, sing ke-6 nika rukun iman. Lho niki pun temu Pak Ikit. Iya. Temune piye? Lho kuwi temu lho, jane wis budhek jane kupingmu jane. Lah iya 1. Siji iki ya Gusti Allah. Sing 5 kuwi ya Pancasila ana 5. Undang-undang dasar Ana 5. Pancasila. 6 kuwi rukun iman. Ya berarti wis tanda. Lho iya lho. 1 kuwi ana orientasi 2 sukata si sama ji. Si iki sikap menungso saiki kudu ngati-ngati. Mergo saiki dudu zamane apik karo elek, ning zamane seneng karo ora seneng. Apik kaya ngapa yen ora seneng diomongne elek, elek kaya ngapa yen seneng diomongne apik. Ini eranya netizen. Saiki dudu lho iya. Mulutmu harimaumu tapi jarimu adalah harimaumu. Niki lho Mas Sigit. Entu-entuane Mas ngeten niki. Lho, ngeten lho, Bos. Jiki jimat. Jimate manusa urip ning alam donya ya ora ana liya ya wong tuwa. Awake dhewe sebagai umat Islam, sebagai anak ya kudu nyenengne wong tuwa. Mergo enek pepatah utawa kata-kata wong tuwa iso nyenengne anak, ning urung mesti anak iso nyenengne wong tuwa. Wong tuwa siji iso nyenengne anak 5, ning urung mesti anak 5 iso nyenengne wong tuwa siji. Apik lho, kata-katamu apik lho. Iki ki adhe iki ya pitutur lho, Bos. Ning lak wong tuwa ki nggawa lati, nggawa ati. Mergo anane wong tuwa dina ki saka latine, saka pangucape. Maksudmu piye? Lho, mula wong ki nek kepengin jajani saka omongane. Lak tembunge pun wonten to Mas iki. Pripun tak joget? Ajining diri lak gumantung saking menapa menika? Lati. Ajining diri gumantung saking lati. Kuwi mbiyen, saiki beda. Aku temokno sing dikata-kata kuwi tak tapakne lambene. Kok iso ngomong iki piyayi cerdas daya lho. Lho oke, iki realita lho. Ajining diri saka lati. Berarti lek omongane apik, ya dirinya juga baik. Sing ngomong sapa? Jajal mbiyen zaman kampanye, enek pejabat-pejabat kampanye omongane apik-apik begitu dadi lali karo masyarakate. Ya ora? Ya ora? Iya. Omongane apik-apik. Iki ngomong oknum lho. Latine apik lho. Iya. Janji-janji lho. Tapi kan tidak terbukti. Iya. Ya ora? Iya Mas, iya. Iya wis. Ngawur aku saya pinter lho saiki mu. Bocah iki mbleleng Mas. Nggih. Ning nek nggon piye kuwi? Urung mesti lek ajining diri saka ati urung mesti. Ning lak gumantung saka ragane. Apa kuwi? Lho nggih to Mas. Ajining raga saka busana. Ora luput saka lati ning nggon ragane iso ajining raga saka busana. Kula njan temokne sing kata-kata niku. Tak odot ilate. Lah kok iso? Ajining raga saka busana. Lek klambine apik berarti ora kudu apik ning resik tumata empan papan mesti wong iki yo becik. Ngandake ragane apik. Sing ngomong sapa? Jenengan roh berita ndek iki? Apa? Bupati Tulungagung. Klambine apik napa mboten? Apik. Nyatane yo korupsi gelem mangan duit rakyat. Ayo. Ya ora, malah sing apik iki klambi sing ngene iki sing biasa-biasa sederhana ngene iki malah ora nyapa-nyapa tapi demi menunjukkan bahwasanya kecintaannya beliau terhadap warga Indonesia. Loh. Ya ora? Iki acara opo? Aku sosok ketir-ketir entuk masak, klutuk entuk masak. Ngene lho, iki ngomong realita lho, Bos. Iya Mas, iya. Iki realita, kenyataan. Nggih. Aja meneh kok Bupati Tulungagung. Bupati Ponorogo. Ya ora? Nyalon. Iya ora? Aku kok malah lain untuk ngurus KTP, kowe malah ngomong aja meneh kok pejabat-pejabat sing ngerti, wong sing ngerti agama sing gelem mangan duit rakyat kok. Menteri Agama kae delok. Ya ora? Kowe aja anggap dudang-duding. Iki realita lho. Aku iso ngomongin iki mergo berita. Lek rene berita, aku ora wani ngomongin iki. Oh, berarti kowe sok delok apa ki medsos. Lho iya no, Bos. Ngawur iki. Aku iki kulino benisu aku kulino delok koran maca TV iki.
Kuwalik. Sing bener ki maca koran, nonton TV maca koran. Apa ketok? Maca koran ndelok TV apa ketok? Ki apik lho iki. Ki suwi rambok gawe kok. Ayo. Apik iki ngawur. Ayo meh lali to sampean iki meh lali to. Iya apa ora? Lho, tembunge sing bener kuwi maca koran delok TV. Ora ketok. Gatukane iku lho. Domongi kowe nek TV ning ngarepmu terus kowe maca koran ning kene apa ketok? Ya TV-ne kali-kalian koran. Kuwi ben saya ora ketok tak culek matamu kuwi. Lara kok lesu. Omong-omongane lho bisa kuwi paling ora yo. Iki ngomong tenan lho Pak Git. Ini berbicara birokrasi, berbicara demokrasi. Ngerti secara internal dan eksternalnya saya tahu. Apalagi realita dalam kehidupan rumah tangga, Pak. Ayo. Niki deloken. Lho, iki lek ngomong wong lho. Lek wong wedok-wedok deloken. Piye? Iki ngomong wong lanang-lanang, wong wedok-wedok iki ayu-ayu, resik-resik, putih-putih. Tapi delok lek wong lanang-lanang ireng-ireng kaya ngono kuwi. Ini menunjukkan bahwasanya pengorbanan seorang lelaki itu demi kecantikan seorang istri. Weh, ngono wong lanang berjuang kanggo istri. Berjuang nggih no Pak Ikit. Jenengan tingali Pak Ikit. Setuju napa mboten? Setuju. Wong wedok iki lek enek wayang delon jilbab api-api, sing lanang songkok buluk-buluk kaya ngene iki. Wong wedok jilbab 12, wong lanang iki songkok mek sitok-tok. Itu pengorbanan seorang suami demi kesejahteraan seorang istri. Aja sepihak. Ora sepihak. Rumangsamu wong wedok ora rekoso. Rekosane apa? Ngeteng. Ngetengi sapa? Ngetengi sapa? Wong wedok kok ngetengi iki apa? Nalika ngeteng lho, meteng-meteng. Metengi apa? Akeh lak nun pangapunten, Pak. Piye, Jo? Saiki wong wedok ki sok kala ndek anak siji arepe dicak loro wae kadang enek sing ora gelem. Sing ngomong sapa? Ngomong siji jaman ngedel. Wis Pak, tapi begitu anak gedhi neh, Pak. Oh iya ya. Wong nyatane bojomu yo 5. Anakmu dolan rindil 5 kae. Arep bojo kuwi akeh, arep anak akeh. Anak dolan wong wedok kaya ngono kuwi lho. Apa? Rekoso lho, Bos. Wong lanang iki mesakne lho. Ireng-ireng kaya ngono kuwi. Ora ngerti isuk, ora ngerti sore nyambut ning sawah, nyambut ning terminal, nyambut ning pasar demi kesejahteraan, demi kecantikan seorang istri. Deloken. Apa wong lanang kaya ngono kuwi? Deloken ireng-ireng kaya ngene iki lho. Wong lanang wong wedok putih-putih kaya ngene iki. Ini ada kata-kata bahwasanya dolanan bowling kena beling. Apa? Sing wedok glowing, sing lawang gulung-guluming. Gulung-guluming. Hidup lanang. Hidup. Hidup lanang. Hidup. Kayak iki acara opo? Kok gak hidup-hidup banget? Iya lho. Wong wedok ki ngene Pak. Wedok apa? Ngetengi neh kowe. Budhe ki sepuh ki krana apa? Mikir perjuangane keluarga. Lho pancen yo umure tuwek kok mikir. Pancen yo wayahe tuwek, gendeng aja lho iki. Iya. Kok lek ora mikir wis panggan lamune masamu iki. Kowe penak ming krana wong lanang tok. Wong wedok ki yo mikir mumet nggon sirahe. Mumet apa? Kowe wong lanang karepmu digdaya menangan dhewe. Lho ki lho Pak Git. Betul. Ming butuhmu ngene dit. Iya lho. Apa wong wedok ki ra pinter-pintere ngatur dit ya mumet, Mas. Mumete nggo ndi? Ha saiki nek mbok blonjo 50.000 kon dadekke sesasi pon nutut. Ibu-ibu tekono kuwi blonjo 50.000 100.000 dadi seminggu cukup mboten? Cukup mboten? Krungu kupingmu wae. Lon nganti wajahe kaya mekar kabeh ngene iki. Ora ngerti kowe. Wong wedok ki rekoso, Mas. Ngetokke ndasmu mbiyen. Kowe metu kon ndi apa metu kok silit? Ha metune ya kok kene kok mangsamu. Tapi jangan meteng sekretare preksa Pake. Sing bayari Pake. Kowe ra preksa nek gizi buruk setanting bosok kowe. Lah rumangsamu apa wedok ra rekoso kowe? Kowe mbiyen iso gedhi dadi ngene iki wujud irung-irung apik. Dadi mripat-mripat sing apik. Lambe sing apik. Kuping sing apik. Nek rambien mimik susune ibu sapa sih? Loh. Lah iya. Ayo, aja nek ra entuk. Aja ngetik lho yo. Aku lho ngombe susu sapi. Kok malah gula. Iki Pak ya, iki lho. Ngene Pak gitu ya. Aku ngombe susu sapi, kadung tak sedot sapine lanang. Lah kok muni neh. Tekek sapine keri. Ngene iki lenggah ngeten iki tujuane napa? Yo nyinden lho.
mosok ngene tahlilan. Aku ki ngrasake keten Pak Sigit. Arep awake dhewe ngomongke lanang karo wedok sekarang itu emansipasi wanita, persamaan gender. Arep ngomong wong lanang arep ngomong wedok kedudukannya sama. Sing penting sing wedok ya menghormati sing kakung ya menghormati sing wedok. Di mana ada saling menghormati, di situ pasti ada keharmonisan dan kesejukan dalam rumah tangga. Lah ngene iku. Ngono lho. Iya ya. Kowe mare ra ngerti kok. Guyon Pak Ikit. Asine padha wong wedok ya padha Pak Ikit asine. Piye kok wis? Guyon. Hidup wong lanang. Wis Pak Ikit ayo wis Pak Ikit bojoku melu ngrungokne keng ngrungokne. Wong dhewe iki jarkoni yo Mas. Lah pripun? Aku ngajari ning ra iso nglakoni kok. Mek guyon mau bojoku melu ngrungokne ning mobil. Lah mula kuwi istri itu adalah sebuah mahkota. Iya wong lanang sebagai ndas, dadi mahkota ndas. Jadi Aduh. Bendang mari. Bendang. Lambemu tak tapuk kok moncrot ngono. Kayak petis. Aku mau ditelepon. Weh, budal ora. Aku kamu kok wis ning kamar turu lho. Aku mesake yo budal masak ngono. nyatane bar ditapuki kluthuk terus sehat. Mari lu ngaur. Wajahnya wis bersih. Awake dhewe suwi lho ora ketemu karo Cakraningrat, suwi ora ketemu karo Pak Igit, suwi ora ketemu karo Mas Arif. Karepe ra budal ngising-ngisini. Bahasamu suwi ini bukan karena beliau-beliau ini yang salah untuk sampean tidak mendekat. Sampean wae sing ra gelem srawung. Wong iki nek gelem srawung arep ngomong suwi mesti iso cedhek. Raimu ya iya. Nek aku wong kowe iki sak grup lho karo aku. Kabeh kuwi duwe gawean dhewe-dhewe. Gaweanmu turu. Mas Sigit kagungan kegiatan piyambak ngasta dalang. Iya. Yogane Wirapradonggane yo nderekke krana satu paket. Mulai ini ada sinergitas yang luar biasa. Kesuksesannya Pak Sigit gumantung saka kesuksesan para pengrawit. Kesuksesan pengrawit didukung juga kesuksesan Waranggono. Loh, karo sampean karo aku kira saling melengkapi dan menutupi. Kekuranganmu saya menutupi, kekuranganku sampean juga menutupi. Ya harus yang dulur ngawur. Nah, ngono lho. Biyen yo ngamen bareng. Lah, roto ngamen bareng biyen. Bener. Saiki yo penak bareng. Klambimu karo aku yo ora beda kita. Yo padha. Blangkonmu karo aku yo ora beda, tetep padha. Jarikmu karo aku yo ora beda, tetep padha. Mula nek garis besare kabeh padha. Kabeh padha. Tapi nek sing beda. Napa, Mas? Iki lho. Kita kalau tuh gede deh. Salah lu jadi kieu tinggal jadi. Wah, begitu kowe tak kene lho kok Ibu. Oh. Lah kok kene baten asor. Omongono kuwi percontohan moci. Matur nuwun dhumateng sedaya yang kuyung dalem menika wonten Brasko. Brasko nggih Pak Igit niki. Rokok AS. Rasa kopinya. Kula dititip titipi dulur lanang percil niki wau Paduk titip kopiku yo dadi nun sewu dulur lanang percil saya niku wis produksi kopi Brasko. Moga-moga laris, moga-moga lancar dan alhamdulillah kula nggih pun usaha Pak Igit. Kowe usaha apa, Jo? Kula menika sampun ternak, Pak. Alhamdulillah. Angkringan pun lancar. Wis kok tinggal mlaku dhewe. Saiki mlaku dhewe kula ternak, Pak. Ternak apa, Jo? Tikus. Nek iki ora ternak pancen omahmu kemproh reget akeh tikuse. Timbang sampean saya mau ternak jeremenje yo. Wong iki disawang. Kesuksesan dalam usaha itu dalam secara manajemen itu garis besarnya ketekunan. Betul Mas. Nggih. Dodol apa wae yang didasari ati kuwi tekun tur kun fayakun yakin. Lillahi ta'ala. Kowe ro kun fayakun. Kun fayakun kun nek pira? Kok nyandak to? Nyandak. Iya. Kun ki ya kun fayakun ya niate. Kun ki nek telu kun fayakun. Lho apa kuwi? Kun sing madangi jagat, kun sing lalang jagat karo kun sing nggawa rezeki. Sik. Oke. Kun ana telu. Siji kun sing madangi jagat. Nggih. Loro kun sing ngangklang jagat. Telu kun sing nggawa rezeki. Siji jajal madangi jagat apa? Kunang-kunang. Kunang-kunang kok murup. Oh iya niku madangi jagat. Iya bener. Kuwi nek nggon peteng ya dadi padang. Iya ta. Nomor loro. Kun sing ngangklang jagat. Kuntul. Mabur. Iper yang dhuwur ya apik. Ya.
Telu. Kun sing nggawa rezeki, kundangan. Aku mulih ya. Selamatan mulih mesti nggawa berkat. Nah, kun telu ta? Aku mulih sing kun papat aja mbok lakoni. Apa kuwi? Kowe engko nek bali tulah-tulih kiwa tengen ning prapatan sampean. Nek kowe ora tulah-tulih iso kunduran truk ndasmu kowe. Apa nek kun payakun nek telu. Lah kowe lek langsung ngene kaya kun. Apa kuwi? Kuntilanak. Contohnya bleset. Izin Pak Ikit nggih. Iki kula dum-dumne Pak Ikit nggih. Iya. Izin. Amit-amit kula iki mboten ateges mboten sopan tapi timbang kula dum-dumne kan mboten cukup to niki. Dadi ngoten. Iki ben sketsa to Pak Ikit. Oke. Ya, oke. Bener. Oke. Kabeh dados. Siswa budaya biyen. Mas. Iki muspro iki anekmu guwaki balik rene kok. Betul lho kok iso akeh men Pak iki. Ayo. Kene kowe iki mah greget-greget Izin Pak Ikit nggih. Izin nggih. Wis muga-muga usahane dulur lanang percil muga-muga laris lah niki kopi Brasko niki. Adune Brasko. Apa iki bagian dumno lek tak dum suwen kok. Brasko ki berasa kopinya. Oh, kene. Amit. Amit. Non sewu. Dum-dumne. Wis juga sebut namanya sik. Non sewu. Amit. Ngeten. Sekedap. Ampun royokan. Sing penting mengke iman awake, pokoknya sak nyandake mawon. Nah. Niko, kene Pak. Iki ngriko, Pak. Ngono. Nah. Ngono Mas, den dirata kono Mas. Oh. Wis. Amit lho nggih, nun sewu. Baru kuwi terdodolan wedang panas. Laris itu. Nggih. On. Agit. Kopi Brasko menika. Berasa kopinya. Nah, ngoten. On, muga-muga barokah. Muga-muga usahane dulur lanang percil muga-muga ngrembaka. Sip. Nah, mriko seneng lagi ngeten iki nggih. Kaya seneng aku. Ngono kuwi ndahne nek kaos ya. Kampanye Niki ngeten, penonton sedayanipun mboten usah khawatir. Sing dereng pikantuk menika wonten ngajeng ada lapak Brasko. Gratis ora? Berasa kopinya gratis apa tuku nggih? Nika teng ngajeng nika pun dicawene. Oh, sudah habis. Sudah habis. Oh, habis. Sudah habis berarti ngene iki nandake yen laris. Amin. Lah, sesuk-sesuk nes ya lagi kita loro biayaan. Sesuk neh Mas, awake dhewe nek ning ndi-ndi pokoke ning Jawa Timur aja lali. Minumnya tetap kopi Brasko berasa kopinya. Tur aja lali rokoke rokok HS. Harapan sejahtera. Harapan sejahtera. Kalau nek badhe mundhut rokoknya HS. Itu berbagai rasa. Ya. Tadi ono mentol, ono mint, ono filter, ono soto ayam, ono. Yo apa to koyo mie sedap iki lho guys yo. Mangsane. Sakit apa nggih? Pak Ikit. Pak Ikit teh kula kewangan. Mesti dere tanjake ya. Kula termasuk jalan iku semangat ora kesel mabeng ning Jakarta terus saiki teko rekaman iki ora. Lah rekaman apa aku ndelok streaming wayang awit karo turun omah. Ngono iki gak ngeli Covid biyen yo. Awake dhewe dijak Rekasarana njur saiki wis karep penake tinggal. Ora, Pak Ikit dhewe yo nuruti dawuh kono. Pun Pak Ikit derek jenengan. Iki persindian sing patok brakrong wiwit SMP nganti lu nganti saiki derek jenengan nyinden ning kene. Oh, Mbak Dian. Tak kira derek jenengan. Wonten to yaine enten. Mbak Dian Yosi Pratiwi mriko. Heeh. Terus sama. Nah. Itu. Lho kayu melu nyebar ya ta. Nek kopine isih ning wedange sing entek. Kedah. Yo, slendro yo. Sikat. Ya. Panas mlaku
orang gawa payung sadare diseret lamaane Surabaya kiki musine padion Dian Jakarta janji rukun tetap merdeka Yosi Dian Pratiwi. Iya Sagolek karo sampean ki kaya-kaya dulur wedok. Domongi ya Weh jan awet nom. Iya iyalah reso tuwek aku ya sam Tuwek arepe tuwek neh golek sing nom neh. iya Ngene. ati yo trayok kuwi kok ilmune ngono Aku ki wek karo awakmu jan kaya dulur wedok nang Pak Iya bener. Kula niku sadurunge kenal karo zaman rame-rame niku tanggapan. Niku kula mbiyen wis kenal karo Yosi niki. Iya. Lho, zaman teng Kalimantan Timur niku kampanye Ora bayaran. ora bayaran niku. Wah, kali Yosi niku dikirimin ndok, kirimi mie. Wah, niku sing ngopeni Yosi. Lah kok ndengenane ke njaluk totalan ndok kayak. iya iya ta Namang sapu kowe to penak jahit total aku ndokku dijaluk neh apa sih duwe ndok Se loro. Kabare ki. Utuh, sehat. Sehat ya. Sehat, Iki kaya dulur kula alhamdulillah. dhewe Pak Igit. Nggih menika Nggih. hukume wajib Mbak Oh. Yosi dan kene iki hukume wajib. Nggih. Nah. Wis, Yos. Wis, ayo kono, wis. ayo nyanti Lho, arepe akrobat yo. sing kepenak wae apa itu ya wis manut sampean Bebas, Yos. ngono Kowe Yosi ora ono ora sida wayangan kowe. Situ Kudu Pak. eneng. dan juga diumumkan besok tanggal piro Gus 2 Juli nanti spektakuler pagelaran wayang kulit teman-teman Riki Nggih, Jati Dalang Ki Gunarto Gunotawi Jendra saking Wow. Jakarta. Oh. tetep enten kula kalian Mas Yo, tapi yo muga-muga sehat. wis sehat to Ya mosok nganti sok Juli ora sehat. Lho niki lorone suwi kok, Pak. Ora apa to, Duk? Lara pikir. angger petok loro Iki lho ning yo loro. Kenapa lara telele? Mbok aja kakan pikiran Mas Jo. Niki pun Nganggo konsepnya wong edan. Wong Pripun? edan ki uripe penuh bahagia tanpa beban pikiran. Najan to mlaku-mlaku ning ndi ora klamben ora tau masuk angin. rungokno iki sing tau kaya awakmu mbiyen ngono iki. yo nek jenenge kaya wong edan ki yo Lara jomblo. Lah kok irungmu sisi kaya iki lho. Iya. Ah, Mal. haule yang juga Mbak Isi. Karena ini haulnya yang juga iki sama nembang pekarepane Pak Po, Pak Arif nopo apa biasanya? itu Apa apa ini? kok Pak Po. Nawa. apa Eh? udah hati-hati Jeda baru. Tadi ati jaga baru jaga kuping besok. asli sing loro iki lho sing ra sehat iki Loh aku ki sehat mek kopoken aku. udah kok selawase kuwe Mas Hati-hati Mbak Yesi. oke anu e bawa nduk Bawa. kekaraning ngono kae Aku tangan salamu. Oh, bawa. aku dek iki pengajian iki kadung adan iki lho kok suaraku entek Hayalah Iya. bawa nih Bawa ki Pak Igit nggih. Nggih no. Cek bae keuangan kali jeneng Pak Igit nggih. dewe kula niki Sampe ning Rembang kali kula nggih. Ya. Sik suwi ya. Juni ya. Juni ya. Tak mancing sik rene. Ya, mancing sik. Iya. Ya, bawa sik. Mancing terus umbian klitik minggat ya sing gur ning ngisor jembatan Tasik Agung. Gak apa-apa. Mancing kuwi. Tak liwati mbure srang-sreng karo tak uncali rokok. Aku bablas. ora lho Ngucali rokok karo para kekek. kok kur diliwati kok ora dilindes lho maksudku Oh, bisa jembatan kok gundulmu. Engko aku nek terlibat. Bawa aja. Kangen aku ya. Ayo. Suarane Yosi. Suarane wiwit zaman SD ngantek ngesak menten iki ora enek owahe Pak Igit. Ya jomong. Sakit.
sakit. Wong lambene wong Loro. Iki aku mbok resep desa. Oh, jajan. Mangap. Diulu. Nah, bukan deh banyu to. Rasa langsung kae. Ngene iso. Bisa. Sereti apa to? Serintil. Herbal. Herbal jere. Lu kan suket terus dicerna kan. Oh iya, pinter. Kuwi tunggale kopi luwak ngono kae ya. Ning kuwi liwat wedhus. Gak apa-apa tak terima. Loro. Wes, meneng kowe. Atik kene sik makin atik kene. Weh loro ngengkel. Atik sik. Jelas semangat. Sik ya sitip ya. Ya lah. Ngono opo nih? Sote. Wah, sote. Iya, Mas. Ah, ngono lho. Aku butuh vitamin. Vitamin. Ya, aja loro-loro. Bar. Tawas bar. Ya. Malah Coba ki apik to sian. Iki ngengkel nek tak omongi. Nah. Materi siswa budaya iki metu neh apik. Bangsane. Sing loro kowe mbok suntik aku. Tak sodotke. Sodotke ndasem. Ora ketok atus ngono. Amung Suaramu elek. Ya aku elek suaraku. Aku ya asline waras tapi elek suaraku. Aku iki mbok sak loro-loro sik konsisten. Oke, monggo. Amung ati pawi tane piye rasamu piye yen aku iso nutupi suaramu piye Kluthuk kan jajal kuwi. Yo ora piye-piye wong biasane ngono kuwi ya. Iya tak rasane piye. Lha wong bendina wis ngono kuwi lho. luput pisan. Nah, iki kleru neh. Oh iya, awakmu iki pasti awakmu iki. Ndek. Contone itu. Nggih, Pak Ikit. Luput pisan kena pisahan. Iso, Pak. Monggo. Kok diukar apa? Wes, Anu awakmu. Awakmu. Yen angel. Kapan? Loro lho, cuk. Ra ngono ra bales aku. Weh. Sakit to. Asu. aja nesu. Banter lho Pak Ikit. Aku wis munggah plak-plek kok. Tapi kan yo kalem ngene ora mak bian pok. Modar karepmu ra karepmu. Mangsane apa dikira kene ra wani pok? Ngono iki nggih teknik to Le. Ora. Teknike piye, Pak? Teknike piye? Besok di kene Lembang. Wah, nduk kene. Wih, Untukmu prono lho. Loro. Bojol sik. Adik bajingan lho ya. lara dong, lara. Loro Pak Ikit. Suntik, Dik, suntik. Yo, tak suntik lek kowe. Banyol. Goro-goro sampean lho. Ben lucu. Tenanan iki mau. Wong genah kene dhuwure sak ngene kok iso ra. Kok loro ijane iki ragamu matamu ae. Terusno weh. Lah, wis kowe ndang Mat. Matamu. Luput lagi ke. Luput Iya. yen gampang. Yen angel. Goprok lho. Tahu aja guyu ta. Cilik lo guyu. Sopora. Kamu ya, kamu ya. Yen angel
Ket munggah pertama kita kowe dendam karo dulurmu Klidik iki jane ana urusan napa to asline iki? Sing dendami kula niki lho. Kula dendam. Wong tak omongi to. Masalah apa? Kula iki gawe omah lak beb jejer kalih niki. Heeh. Batesi apa le ben rasah gawe pathok usum ndadekke perkara. Heeh. Kula batesi wit gedang. Iya. Kula deki wit gedang riki gene garasine Mas, riki garasi kula. Oh. Lah ndelalah wit gedang iso sesuwi saya gedhi. Heeh. Metu wae. Kamu kok garise patok gedang niku tenggen kula. Heeh. Lah kok wae tenggene Mas niki. Ya berarti kan gedangku. Oh tak ongkek ning nggonku no. Wong wite ning nggonku kok gedange ning nggonmu. Jam 4 isu tak ongkek genti, Pak. Akhirnya gedang madhep ning nggonku. Hah, jam 5 meruput. Tak indik komburi tak ongkek neh ning nggonku mah. Jam itu tak ongkek ning nggonku neh. Akhirnya gak trimo anak-anak sekolah wong wedok-wedok do kerja gedange kluthuk tak ongkek neh genti nggonku. Jam 09.00 tak ongkek ndase akhirnya. Apa nek wis tepuk ongkek. Lah ora kepangan. Ongkek anjene. Iki Pak mesti seneng lho iki. Nah, lha jeleput to gedang. Iki bajarane Pak Mbien Pak iki. Bapakmu lho ya. Iki zaman banyelane karo bapakmu sih zaman QQ mbiyen ya. Pak Ijet. Ojo dileke zaman rekoso. Pak Ijet heleman karo payungan deh. Lah ijetku bocor. Jan. Jan bocor Pak. Nggih, alhamdulillah ngeten iki ngomong jujur Pak ya. Piye-piye. Orang itu jangan melihat suksesnya tapi lihatlah prosesnya. Mbiyen iki motorku hijet, Rupane apa? Rupane apa? ijo, samber lilin, mbiyen bocor. Kula iki nyupirno nggih jas udan nek udan niku. Niki tenanan iki. Ning jero mobil. Jero mobil. Diangen-angen besok ben iki muga-muga duwe rezeki satu sing luwih apik. Amin. Tapi nun sewu, Pak. Nggih. Wong ki aja penak nemen, luwih becik sedang-sedang saja. Kok iso? Lho nggih, Pak. Kula wis penak nemen, ora iso menikmati tidak bisa menikmati apa yang kita dapatkan. Saiki kula ndek motor sembarang tau tak tumpaki. Fortuner, Foxy, HRV, Mobilio sembarang iki kula tuku tau kula tumpaki nganti kula waleh saniki budal tanggapan niku gandul truk, Pak. Sangke bosene to. Bos ngrasane penak wis bulak. Mancing iki mbiyen ki sobo kolam-kolam begitu duwe dhuwit tuku kolam dhewe, mancing ning bumbange dhewe. Ya wis enek senine. Mangan iki kula mbiyen sepengin mangan enak tuku enak budidaya. Begitu duwe dhuwit mangan apa sembarang iso. Nganti waleh sakniki kula mangan suket, Pak. Wis waleh aku. Layakno dek ngisuk jan kene kok sulak kae metu. Lha iki mangan suket gajah kae. Iya. Turu Mas, turu. Turu iki kula sing kasur empuk nganti sing linggotok wis bendal. Niku sing ukuran 1, 3, nganti 6 niku kula tuku men. Nganti swaleh kula niku sakniki turu ning emper toko sakniki. Kok saiki kaya dadi kere. Gandul truk mangan suket turu ning emper toko. Asline yo balik suwi. Asline kula kere ya, Pak. Tan kena ati numbas. Jare kakek ndok jare buke. Nah, budine karo. Ngokno iki. Sing kakek miruwet. Budhe iki pengamat budaya. Iya. Sampeyan mergo ra iso piye-piye mergo kakek ndok. Iya bener, Pak. Mula bingung ndokmu arep mbok singgahi ngendi. Nganti tak dol ning angkringan sundu ya, Ndok. Ono. Iya, ya. Tan. Wes lara. Ngayal ya. Tan kena ati numbas
iklan-iklan. Nggih, nggih. Hati-hati. Hati-hati. Nuwuni dulur kula sepuh. Mas Bukan Arif. saking vokal Mbak. Yo sih, yo. Sing goyang apa pengyatane lakon saprene anggar gendra
matur nuwun lho Kak Kluthuk. Wah. Bengi iki sing rawuh ya akeh. Iku sinden-sinden kuwi lah ono lita barang iki. Nggih, oh sinden tok sak menten iki sinden. Nggih, jenenge lita kok Deva. Wah. Sing rada kelingan jenenge Deva. Putri. Oh, Putri ya ini sinden. Oh, Deva suarane ya apik. Ah, sing kalah karo bojoku lho. Masa? Iki bojone nyuarani tanggane dek wingi. Wah, yo jan. Ngawur ya ndek bar melu audisi bintang tempura niku. Lho lah yo ning Pantura iki dodol tempura. Makane kulane sosis nggone deke. Iya, wah jan. Lita yo apik. Layak kok ono Patrick jebule nang Lita Patrick. Nggih, Patrick menika. Yang niku lesung jemengglung. Iya. Balimbalan, gantengane pas ngono kuwi. Wis ketok ganteng bareng duwe. Nggih, niki ganteng. Kopen, Mas. Enek sing nyukur. Apun enten sing nyukur aman. Kersanipun sekeca Mbok Mas Arif kersanipun jagongan. Oh nggih. Ngeten kok. Ya srempeng Mas ini Mas. Yo. Turut. Sampun sami pirsa pilih. Beliaunya ini juga termasuk ingkang nyepeng wonten ing Padepokan Yang Juga. Nggih, Lara. Mula prasastinipun Mas Arif kepengker anggenipun Keng Rama Tasik Gesang. Mula tongkat estafet dipun lenggahaken wonten Mas Arif, tanggel jawab ingkang ageng dados sesepuh wonten ing Padepokan Yang Juga. Nggih. Katitik wiwit kapundhutipun Keng Rama ngantos sak menika tasik dipun laksanakaken dan masih bisa diperingati setiap setahun sekali. Mula niki matur nuwun sanget Mas Arif. Kula ya kaya kepetangan budi sebab biyen jaman ngetoprak teng mriki ora tau main mangan kula sego bancaan teng mriki. Pas main yang di biyen. Main teng gedung Serbaguna Pasar niku lho. Oh. Udan Mas, paceklik riyen. Dadi mangan kula niku ya sego slametan mriki. Slametan niki terus lawe nyolong grameh ning kolam niku. Mbah mongke ngopo? Mula niki dadi sejarah ora kudu kok nyaur ngangge dhuwit. Ning wong urip kuwi sing penting duwe ngilmu ya gelem mulang, duwe tenaga ya gelem riwang, gelem duit ya gelem duit gelem nyumbang. Karena ada kata-kata bahwasanya kemarin adalah sejarah, sekarang adalah anugerah dan besok adalah misteri. Lah kuwi lho, sing kudu dicatet niku pun derek jenengan. Oke, alhamdulillah. Kalau menika. Nggih, Mike. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Saya kuru loro ya, Mas. Kandhane mikir wong sak meniki kae sampai mikir sampai guru. Iki lho, wong ki nek tirakate gedhe ngene iki. Kak wis pantungane mawon sedaya paringi sehat. Amin. Iki terus ngopo aku iki wis matur wakeh. Dadi wis ya. Wis wingi. Wis ya balik sama. Ora Keranjingan jare wis. Karo kepiye-kepiye iki ya dihormati kok iso. Iki boloku plek kok. Sak plek-plek kok iki. Pripun Mas? Jadi ini wacana ke depan nggih. Kula badhe gelar wayang rutinan ngoten iki. Nggih. Sementing dongane ana rezeki, sehat, selamat. Amin. Mengko dalang-dalang muda Blitar tak tampilke ning kene. Amin. Wis tepuk tangan. Nih. Tadi yo siji karo mengeti haul, sing kedua memberi wadah dan memfasilitasi generasi seniman milenial. Ngono. Dadi tahun ngarep dicatet. Nggih, Pak Iki. Kok dagelane yo generasi. Ora kudu aku karo Mas Sony, Mas Wudu. Iya. Ngono kok ganti. Dagelane kok ganti.
Aku ndek dagelan cek nom-nom ngene, Mas. Sapa? Wah, gak doi. Soale Nggih, pokoke sing penting monggo sareng-sareng napa ndedonga kula nggih matur nuwun sanget kagem sedaya para kadang ingkang sami rawuh sing tiap tahun ngestreni hajatipun yang juga sedaya pinaringan berkah ngoten mawon. Amin, amin. Dadi sing guyub rukun sing welas asih mring sesama. Ten mawon nggih. Nggih, pun sing penting bengi niki diniati awake dhewe tirakat nyuwun ridho King Gusti Allah. Insyaallah sedaya ingkang rawuh tetep cinaketna kabagyan kamulyan katentreman. Amin. Amin. Pun makasih nggih Mas Arif. Matur nuwun. Kurang langkungipun nggih ngeten iki kaadane. Iki mau aku ana welingan teko Sinten? Pawon. Pawon. Berita bahagia pura iki kira-kira. Oh, berita. Iki beritane Jangan guys. tewel. Jangan tewel. Kak iki beritane iki disuwun Mbak Widodo kon nyapa kuwi mau. Ya wis. Bareng. Kon bareng apa nyapa. Apa-apa. Opahe kesel wong Pawon anu nduk. Ya. Ngono, Nduk. Pancen modelmu lak kaya tewel to ya. Dadi Pun nggih, matur nuwun, matur Mas nuwun. Arif, matur nuwun. Tepuk tangan kagem Mas Arif. Guyub rukun, Alhamdulillah. dayapun. Turun. Matur nuwun. Nduk bensin. Seneng gunung dermawan ah lomo munggah ya share. Aku yo nek aku ki ora apa-apa sinden diek paringi ora apa-apa aku ora diwene ora apa-apa ning sing penting iki ponakane loro iki tak kon nyangoni engko plak diwehke aku gak ngono pedurusi Mas Kluthuk ngono to iki enek request saka Ibu Pawon jenengan supados iki atraksi debus. Kok atraksi debus itu? Barang. Tintingane mila gaweane. Wis aku ora ganggu awakmu to. Oh, sik to. Tibake aku to Mas Arif ape bareng dhewe tibake. Oh. Oh, mboten Mas. Oh, tak kira jenengan. Mboten tibake. Disepati dok, dimana dok? Ben Mbak Widodo dilulit dan oh ya dilulit buka benang ya kritik waras terus aduh dek tetap jangan lupa Mas Gigit apa pagelaran malam hari ini didukung oleh Berasku berasa kopinya dan juga rokok HS iya ning kopine Berasku urung nganti tekan Rembang urung oh sampean oke kalau dek ini poso ya di sponsori Dek Percil dalu Mbak Widodo Dalu pancen ono to iya aku tak kira lek langsung bareng to do ora apa langsung bareng apa sik omong-omongan ya ora ben mau didonga napa Mbak Widodo ya mumpung iki jenengan ya ben taun ya sowan ngriki dadi ya donga kadang-kadang tahun dek iki iso kala beda karo tahun saiki donga apa
Apa ndonga muga-muga tahun ngarep ki awakmu rada dhuwur ngono piye? Enggak. Terus wis sakmene. Saya suwi saya ndek piye to kamu. Ya, ndonga apa? Weh, malah koyo nyaking tremos ya to iki aku. Kok kaya nyaking tremos piye to? Ketoke ibuke ngene, anake ayu tur ya normal gede-gede ngawur. Kadang ya ora. Berarti aku enggak normal. Ya normal. Apa nek dhewe kuat kok iso dadak jak kancane. Oh ya. Lah, Waduh, ngono penak to. Lawan penak. Ya ngono, pas. Ini karo aku lak kepenak to adep-adepan. Marem bisa. Adep rono lak ya kepenak to. Oh, jajal nek ning ngesor. Tuh, ayo. Lah, aku lah. Oh, lah aku lak sawang-sawangan karo kluthuk to. Kabarku beda. Lho, ra penak, enak ning dhuwur. Ngene to. Enak ngene. Penak ning ngisor. Oh, ning ngesor tuh kowe iki jaluk ngene. Ngono. Iki ya ora pantes. gosek to. Wong kok digo calon-calon. Ah, ini malah kayak kuli pasar kok sih ya. Alah ya Allah. Loh, wis ngono kan yo. Nggih. Engko nek awakmu wis bar nyanyi rampung, ndang mlebu kotak lho yo. Masamu lo kobra. Bareng pancik kotak widodo kok kaya piala. Lah iki lho. Kon to pokok sedaya marem memang. Iya. Ya kuwi lho. Iki lho. Ya. Sing disenengi karo Gusti Allah ngene iki. Awake dhewe rung iso seneng ning yen iso nyenengke wong, sok kala sampean disenengke karo sing kuwasa. Ki apike ngene iki. Ya toh. Ngono. Ya toh. Ngerti? Ngerti. Lek disenengi wong berarti Ya. awake dhewe sedekah. Amin. Kowe arep tak sedekahi. Lho, Soe gundelmu. lho bahasane kok terus Tak malih. kotak-koki bojoku ora nganggur to. Bojone Mas Lutuke domongi. Ya. Kon barong. Aku arep nyanyi karo sampean sih. Yo, Ya, sih. domongi kuwi kinasih kok. Oh ngono. Lagune napa Mbak Widodo? Loh, ngangge pelok. Pelok nenem. Ayo. Pelok gimana ya? Pelok nenem. Yo kono karo sampean. Ya. Apa to? Mboke. Oke. Ngono. Anu MB Pak lagi. MB ya, Pak? MB menika Mendem doa. mendem pedus. Ya. Iki panggandheke nyanyi. Jangan terus ya. Ya didukke to yo. Oh tidak nih gini. Dudukne sakit. Ada saya. Dijunjung kuwi kotake sikirke. Rosa kowe. Kok iso mbok kek kono piye ngono kuwi engko lak nutupi sing genter. Rada rono. Wah, sing gede gede sampe nek nutupi. Oh malah wayang iki tutupan sing gender malah. Gitu lah. Neme sak pinten, Mas? Ayo. Ngono. Hemboke Sik. Begitu enek apa ramu mbake lagi lah demonstrasi. Oh, lo kok demonstrasi iki masamu sing salah sapa di demo berarti? Iki lho pengembangan. Yo. Oh iya ya, coba. Hemboke Oke. Loncat yang tinggi. Oh. Mbak, suarane bendal munggah. Apik lho. aku njaluk Oh, dek anu Mas. Apa? Dek kan pelatih seriosa. Oh iya. Jadi vokalnya itu agak ke minor-minor gitu. dikawinke Oh, loncat tak no. Yo, mapan nih. Bocah cilik ora ubah belas itu. Rosa. Kena kadik dayane Mas. Plutuk iki kok iso meneng tok. tuh ayo Nyapa, Mas? blosoro ning kono lho Wes to sampe. yo wes Lek mung ngenang wes. kowe iki yo Lah ndek kok kenakmu kok ketok. Ngene lho. Ngene Mas, timbang kowe nesu karo iki sak onoe gomule.
Berpasang Upin ya. Ngono. Ya lho. Karo sapa tali iki khusus sampe nyanyi aku tak sing nyekel bass nek bass tak cekele wong kok aku lak yo paling ora melu-melu ngewang ya ya pancen biyen mungkin basis apa? Tukang ngebas kan basis, Pak. Nah, Tak kira basis. aku tak ngebas. Ya iki mikir gone, tak gone dhewe. Walah kok jare mencela-mencela cangkemmu. Kon gowo tak gol. Sora, biasane iki sinarmu siji lho. Aduh. Eloke piro? Eloke bes to. Neng. Tuh. Do ngenteni apa ta ki? yo ngenteni sampe Aku nek tak nguni lak wis to. Besmu ki pas ora kok ya. Pas ora lak urusaku wong sing nyekel aku lho. Sing bese lho. Nah, sing penting nonya wani. Pas to. Wis yo. Ya. Muni kleru berarti sing salah dubase. Oke. Kupinge. Yuk. Ana prawan coba takono dole-dole katane abang dicangkri kelapa parungan dole-dole rapine yang paling penting duwe kawinan aduh simbok penting kawinan aku iki mbok wis mendem wedoan aduh simbok ora bisa turu awan bengi pengen ketemu ora gampang wong bebojoan kudu bisa golek sandang pangan yen mung nuruti mandembu apa bojomu kok bakali watu yen mangkono mbok aku tak nyambut gawe golek duwe kanggo nikah iya doli dongane mbok iling muga wae bisa kelaksana yo simbok wetengku luwe ana ketan aku tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno dole
Lali le dek mik. Lah kok mik tak. Kok glundung tiba ning ngene Pak iki. Sing ngebes adung penak lah. Adung ngono. Ya, mau awal mau ngarep golek ibis ora temu-temu. Iya. Aja dia pokokku ya. Aduh simbok penting kawinan. Aku iki mbok wis mendem wedoan. Aduh simbok ora bisa turu. Awan bengi pengen ketemu. Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa golek sandang tangan. Yen mau nuruti mandamu, apa-apa coba kok bakani waktu. Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa golek sandang tangan. Yen mau nuruti mandamu, apa-apa coba kok bakani waktu. Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa golek sandang tangan. Yo. Yen mau nuruti mandamu, apa-apa coba kok bakani waktu. Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa golek sandang tangan. Yen mau nuruti mandamu, apa-apa coba kok bakani waktu. Terus mikir dijaluk. Wong kok nyanyi ora enteke. Ketoke cilik ya kenyih. Kuwi jenenge energi. Energi kan sing wayahe kula kok. Ora gampang wong bebojoan. Bisa golek sandang tangan. Kita Yen masuk. nuruti mandamu, apa-apa coba kok bakani waktu. Energi pripun? Niku Lah, ora piye? energi, Pak. Lah piye? Ngeten jenenge seneng ngomong, Seneng nyanyi. seneng nyanyi. Wong semeneng Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa golek sandang tangan. Yen mau nuruti mandamu, apa-apa coba kok bakani waktu. Tuk. Lah kok terus ben ora nyai terus digotong mengguri sak sindene. Kok geke arep mbeke campuran jangan tewel. Lah wong diomongi Brono. lah jenengan ki ya ora apal. Lah piye? Niku pun dadi Titi Wanci Ginawa Pati. Angger nek piye? lah ya cicire Ciri niku nek angger nembang. Heeh. Senengane tembang niki ora gelem lereh. Polae. Mula ngeten. Duk. Ora sembrono. Kene. Wis aman ya, Duk. Wong sinden ki yen Sampun, Pak. berekspresi ya tokke wae. Ngopo mbok gendong mlebu. tak encepne amor dupa. Rumangsamu apa? Kaya lilin. Ora kemritik to. Lah wayahku nembang kok dhek ngene aman saiki. Sampeyan lak yo apal. Iya. Kuwi nek nyanyi senengane lagune dheke. Ora gelem mandeg. Tapi wayahku yen ngikuti gentenan to ya. Saiki malah wayahku aman. Oke. Aman saiki. Bedo. Oke. Mas Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa golek sandang tangan. kowe mau Yen piye? nuruti mandamu, apa-apa coba kok bakani waktu. Ora gampang wong bebojoan.
ndang jakan rene bar kengko suwen ngene ndang gua berantas sabar to ini ra bar-bar awas mosok arep dibokke gawano rabar bandang gua kali berantas rampung ngene iki wah iki rumah saya ngono rabar rasane ucapan sing dadi butel glangsing wis tokno kuwi dikira engko mutilasi oh wis borong kae ndang gomburi mbok menawa kena dige belungan ora ya mantep pisan nggih Pak pangapunten lho Mas nggih mboten napa-napa pangapunten jar menika pun dadi adat ingkang sampun lumampah nek bocah niku nek dindek angel ram mula niki apik eleke gumantung saking panjenengan karo kanca-kanca yoga nek terus niku ra barbar ngoten sing apik malah dadi tabi jaranan apa metu ya benjaran oh ngoten ya ganti tegange ora mah rian bukan ya jajal yan kuno yan abun yan kuno yan nah ini Mas Duduk neng di bocah kemuyan takon ngeterne engko gekek trah wah masyaallah Pak Igit dalan niku jane nek teng pundi-pundi angger petuk kalih Mas kula niku mesti polai ngeten niku polai ngoten niku ora tau gelem leren ora tau ngapa itu kowe endi bocah lho lah mbok gawa ngono lho tapi tak dusi lah mah klambiku dicolong kowe iki ngawur kowe iki jane dagelan apa gento iki kowe dagelan apa gento ngapa ndadake ngono barang tak dusi lho kok malah klambiku colong lho ngono kuwi didosi ditunggoni bar dicepati ditunggoni terus didelok tak kira dicelup ayo golek endi endi oh kowe lha apa kowe anu duluan ndang lari kowe wah kowe iki takon delok kae iso mari ben tabono jalanan sik nah golek angel sik mari tak iki ojo kali ini gek loh Mas celengan
Sorot di barat. Barongan wedok lho. Germas. Oh. Barongan lanang. Ayo. Oh. Barongan wedok sing kono iso. Barongan wedok karo barongan lanang. Baronganmu kok lho. Barongan wedok kok iso. Ayo, Mas. Mas, tak omongi. Mas, sabar ya, Nduk. Kita timbuli sik kene. Sompet. Bo. Ayo Ger, soal Ger. Mas. Gila. Ayo, jauh pinggir. Ayo. Aku sih. Iya. Ngopo kok wis ngopo? Banyune powesing ya.
Bocah-bocah. Kowe yo klanjingan kok. Bisa ciduk jeding mbok gawa ki yo ngopo ngono lho. Wong iki dingge mususi beras mburi iso mbok engke. Kok iso? Ning motor podis ya Pak iki. Isih mambu pesing. Loh, lah kok mripate ning dhuwur? Mripate tak kira sing dadi iki kok iso. Kaget mesti enek sing mripat ning isor enek. Apa ana? Patah kaki. Tapi alhamdulillah sak gaduk-gadukipun sampun dipun pinangkani. Nggih. Ora ketang sak klepatan nggon jalanan wonten. Leras. Ada Mbak Punjo. Oke. Kene. Pun kersanipun ditutuke nggih Mas. Nggih. Lagi sego pecele metu. Alhamdulillah. Ya. Kene Mbak Punjo, kene Mbak. Iki adike Mbak Dian, terus aku Mbak Yuwadi kok beda. Waduh laku. Iya. Dalu Mbak Punjo. Sing dalu, Mbak. Lho Punjo. Iki anu saiki Napa? dadi artis warung kopi. Iya. Ya lah apa nyon. Tak kancani Nduk sampean. Nggih, Mas. Tak ewangi Nduk. Nembang Mbak Punjo, nembang. Napa, Mas? Napa lagu sing iki napa? Ya. Dinok napa? Dinok. Sampeyan kali Mbak Yosi nggih. Iya, duwe karo mbakmu. Iya, Mbak Yuwadi. Kulo kan pelawake Kakang Adi, presidennya Mbak Yuwadi. Nggih. Jenengan yo Kakang Adi to. Jenengan karo Bari. Tak kira karo Monceng. Enggak. Ora ya adoh. Saudara. Monceng anak tunggal lah. Monceng anak tunggal. Tunggal lo gendeng ngono. Matur nuwun ugi Mas Dower saking Jakarta nggih sampun pareng rawuh. Iya. Luar biasa Mas Dower, Mas Patrick sak kanca, sinden-sinden Budas Mbah Nuwun. Nggih. Kanca-kanca Rembang kok sampun kundur wonten kala wau. Oh, nggih rawuh iki. Sak mobil nggih. Oh, sopir karo kernet. Mboten komplit kok. Nggih. Ya, iya Mbak Yuwadi ya. Denok. Nadan to tanpa kibot, tanpa gamelan. Yo nganggo gamelan. Damel. Kendel. Tak kula tanpa kibot tanpa gamelan. Coba Nduk, sapra Nduk. Coba kaya apa? Denok nggih Mbak Yosi dan Mbak Punjung. Monggo aja dados. Ya ngene Nduk, iki Nduk, pakai ini. Ada Mbak Dian Yosi Pratiwi, ada Mbak Punjung. Terima kasih, matur nuwun. Kok perkara lagun sambung gara-gara ya nok. Ya, iki artis-artise isih akeh sing durung